Kita coba dulu nih satenya sudah matang. Sambal kecap. Ya, ya. Ini asin tapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Hasib Bojonegoro. Channelnya Cah Bojonegoro Matoh. Saiki malam satu suro. Lelekan aja turu Grand Sakti. Dikaro ape nyate. Nyate. Apa? Nyate daging di nani kalau oleh daging di kurban dek kulkas ampek jadi es batu. Oke, karo konco-konco ini artis Sumiati. Lho kira Sumiati tuh. Oh, kira oke. Kuasai. Oke. Oke, siapa tuh oke. Kelek min. Kira karo Pak Man. Pak Man. Saya tukang nyate Pak Man. Pak Cari, Pak Cari. Kita tidur kokono ya. Tak didono kokono. Pak Cari tukang bakar. Oh, kira Pak Cari. Kira Pak Cari. Pak Cari bakar sate. Iki sate ne. Mawane curi irono mate. Nih, anu carane. Lek ini. Malah ora ora urip iki. Dibuat oh, langsung aku kipas angin. Los pokoknya. Ini Pak Cari ngipasi dendang mateng. Abune kok kaya apa? Atom ya. Jadi atom kok sing ana. Padik nane kae. Simono. Nggo jaket malah ra ketok saiki. Ada. Wis ngenteni iki. Dicoplok. Ngenteni gawe geni iki lho. Iki daginge iki lho. Oh, daginge sak meneh kae, sak kulkas los pokoke kabeh ndang padha rene. Oh, kae poleh iki. Dikeki kecap. Belengot ketek terus, Bun. Ndek yo ngene, Mbak. Ambune sira ilang. Iki ra gua. Ini kok mambu atom nih kok? Atom yo. Masuk masih. Oh. Orang minyak gas tapi minyak kletik. Nanti kok wis mambu enak. Masuk masih. Apa man? Eh? Kok wis mambu enak? Jelas toh. Sing enak trayo bumbune. Sampai Pak Cari ini. Loh, ngono lho nek nyate ciri Pak Cari tulang lho. Sing pasti yo enek dhewe bakar dhewe. Lho, kae wis dijajal iki katok rasa. Eleh syukur nek panasen. Apa sing ngakon? Loh, artise ndek to enak. Piye-piye rasane piye? Nak. Nikmat. Nikmat lan enak ya ya sih. Gecos gecos pokoke. Manyus. Manyus. Atos ora? Mbok. Desa. Mbok. Alot. Desa. Alot. Ngicipi iki artis kita. Kok sangit aku lho kene. Tuh. Sing bakar polah kaya ngene to, sing kae. Alah, alah lho. Kapok ngene nyelak-nyelak yo. Mutah yo wes. Alah, alah, alah. Tapi apa Bun? Sapi. Ya apa Bun? Eh Bun. Iwak, mujair. Gak gak pernah los pokoknya. Los pokoknya. Boleh turu. Tambah makan. Tuh, sate ini tuh, bau liat liat. Ngeri ya, liat. Oh, sate ini tidak lagi. Pak Dari. Kuyo pejajar. Kita coba dulu nih satenya sudah mateng. Yo sono kok sambal kecap. Ya. Ya nek ngene lho.
kesuban lho. Dan berarti langsung dengan air kepala. Kalau mau mekintes nggak mau. Sangat berkurang jatah ini. Ayo ngono tuh saya mau jatah. Nah dia mergawe sebelah. Yang bakal merengut air lho. Merengut air. Tapi yang bakar merengut. Yang kurang jatah merengut air. Mantap Pak. Pak Rik sing nguasai Pak Bakar. Lho, Pak Kaji Saifuddin lho melok bakar sate. Ndang podo rene. Agek mulai iki. Pak, kaolat toletane, Pak. Dicet nem darah, Pak. Ora dicet piye pacare? Sate kok dicet iki ya? Dicet. Lho, satere mongah, mongah lho, delok to. Ini nih. Dicet. Wes, wes, wes. Kiye kok pre pacare kowe. Profesional tenanan. Oke, sapa sing butuh jasa sate ya iki hubungi Pak Carik Suyit Lana. Siap. Carik Suyit. Siap nyate pokoknya. Terus di pacare, kene. Ya pacare. Di rumah kene. Rabu jam 6. Terus turu ya meneh ya. Dalu kok. Oh, kebul-kebul ya tene. Yo, kipasnya goyang-goyang. Duwe apa? Wes bunda kok ora duwe. Patok kuwi. Patok apa? Patok apa piye to? Kuwi ngono patok. Patok Agaria kuwi lho. Jadi ora jadi pacare. Iya de. Ya yo kuwi to dene. Di dibien mantan bakul bakso bareng. Lewange. Ya lah, ngowa saya. Oh, bar sate ganti. Apa Pak Hasan? Gurami. Gurami. Gurami teng cer. Gurami tapi cilik. Oh, iwak gurami cilik. Oh, no. Kok duwe bunda ya? Oleh ya. Kasih benda stok Pak. Atau iwak betik enggak ya. Iya iwak. Iwak gurami tenan. Cili-cili tapi. Dibe ini namanya Mama Rin. Masa kelet tapi gede mari ya. Iki dia paling kelet kok. Ini ketua ya. Ini aja bumbu. Oh sajane ini dibe ini. Minyak. Minyak ibu dua ini. Radwi. Terang ya. Aku nek ngirim masak kowe nek digoreng ngene wae iki. Iya. Malah kelet kabeh kok. Heeh. Oh, kira. Dia mi bakar, tapi bakare tumpuk. Wah, iki. Lha iki sing rumateng. Bilang bakar iki lho, wong sakti. Pacare sik iki rokokan. Oke apa pacare? Bintu. Bintune, dinane kok wis muda pinter ngono. Saiki rokoke bintune. Nyip. Wis apa? Mama. Oh. Lu. Ngamuk ae. Lho, wis mateng lho satene. Sak meneh kae. Dang rek padha rene karek mangan. Arenge kurangi Pak Rek iki. Ki acara apa ruame nang ngarepe? Ora mene acara apa ki? HP kae dilehno kono, dileh nang pen piye? Ora kena ira kenek. HP dia dikau wifi, trail dia dikau routere. Ora kena ira kenek, ora pengaruh. Lah kuwi opo lho di ulak-alik kuwi kok gak wae. Wah, bledos tenan kok. Ora kena wis
HP iki tuku sing apik. HP kurung gua iki mah. Iya, mak sing wis menak mano, tak jowo to. Lah pirem sing apik iki? Leles sesona wis tak jowo kaya kena iki. Soapan. Soapan-apan lah. Tanggapan e kok ora entuk HP. Ya PC iki. Ngaleh nih mlebu kamar. Iya apa bun? Oh, didengok lho, sak magicom lho. Wongi bar panen. Berasih akeh. Ini bumbu di sate. Oh, siap. Ngah, mau ngahari matengnya. Wes bun? Wes, tuh, ini lho, gurami ini wes mateng lho. Terus sedang nih. Kok malah kuru-kuru-kuru, dia ngelomu. Ah, lelaki dibakar kok. Kok iso? Wes, kira padang. Mateng lho. Saran bumbune ra eneng, Mbak. Icipi, icipi se. Nek ngono. Kita kebakar geni terus, ya, Mbak. Wis. Wis tumpuk-tumpuk. Kok ora rasane tumpuk enak karan. Iya. Apa sih, Dek? Rasane apa? Rasane tumpuk tor. Iya, Pak. Pacar ya? Iya cah ya ales ada liwak tumpuk cah iya garbe ales wes pah wes lho yuk endang sulah teri gak usah pangan tora sopo mang sate wae kok karpem tuh lho pengi ramban lho Endang Sulastri. Tetamune mulo di Pak Kaji ngarep. Sing Kaji ki kira disambel karo artis e. Yo. Yeah. Ambil mentah. Kok jelas pau pedes wong ngene ambil. Gek. Jenenge ya, dapetin jegrak kabeh. Tak kon jegrak. Kae karo iwak gurami karo sambal mentah ada tempe juga. Wis opo nek kaya iki? Sing yeah. Sing mangan wong iki. Si. Halo. Jajal tempene di sini. Itu gure. Anjir mangan iki. Enak un. Enak un. Mantap. Ayo. Wes mangan ngarep. Semene wae to, Rong. Loh, satene siap disantap. Ayo, ono. Ini. Monggo disantap. Iku nek sampean pas menangi ngene iki. Jam 12 kok sampean adus nang kali iki sore. Mek opo kadus brek. Mek opo kuwi? Atus kali breng. Lo Kediri ki anu adem. Mau enak. Eh, Paman, tau no sedang ka Mandanu? Adem ya pare banyune. Lo Kediri. Tapi ora kadem nek kene atus. Oh, gitu. Siap disantap. Oh, wes siap lo. Wes siap digasak. Siap bagi saiki ayahku jaga akeh. Kene nang wes. Itu no. Artis itu no. Aku nak kene. Kene nak kono le. Mbak Heni nak kene. Kene bunda. Oh, aku pasangan kok. Rewel dia. Ya rewel sapa di. Sama Mbak Wei. Oh, yo kene bunda Mbak Bayi. Oke. Ayo, siap ki. Siap digasak. Ya kok kelek ning isor wi. Gak. Mbak, satu niki. Gak. Tak mas. Teng dedet. Iki sing apa gajah. Nek lho dibagi loro-loro. Dadi mate. Eh sampe. Lah kuwi iso mengendi nek kono? Sapa peso teng raiku ra ketok pesta. Lho, lombok e sambel. Kene bunda panen lombok.
Teh gengler. Iwake. Rawo jak, Bun. Panas ya. Piye? Iki lek iso opo kabeh aku? Tempe, Pak. Iki lho. Iki apa nang mbak sumpah, Mbak? Blok. Wah, kayak enggak apa dari. Iwak ambdi kok sambel tok ya. Iwak. Hmm. Saya mangan ta? Sapa sing njaluk iki, Mang? Panas kabeh mari ya. Heeh. Ya, Bun. Ayo mangan. Mangan sate. Sate juga ada, jahe pun juga ada. Armada ada. Kilo wae. Kilo wae. Ambil nang loket kok. Ora aku. Lah aku tak dari to. Ya belum wong. Karek gulek. Belum wong kuwi mesti rasane ngono. Tangane mambu kuwi yo. Mosok tapi enak. Ben melek. Tapi kan nek ngono ambu kok ana nek suarane belas mamang nguri bir iki nang diteleponi diteleponi kok ora nek nyaut belas wah terus duyan pedes kok aku jare empol jare iki kok utuh gimana cari enak terus cari enak terus breh kok merutus ngono san lombok kok ora diyan lombok wong kowe gak nek wis mek kecap terus mek sambel piye rasane piye segone sepal mantap adang leh bun. Ini ndak kasnya. Heeh. Kayak kono ndak. Kalah tuh. Jangan. Adang leh. Bun supe. Ini nyabel 1 kilo. Gerak kabeh pokoknya. Empal. Ya belawuran. Aku nah bun. Tempe. Pak sego ta Pak. Iwak-iwak telepon. Pak Kaji pedesan Pak Kaji. Kespal man. Alhamdulillah mboten. Enggak pedesan. Wis ada pedes kok. Ah, iki nemen dhewe Pak cari lho, meruntus kok. Enak kok anjir. Mblek kok. Di enak terah Mbak Erisa kita. Oh, mantap sekali. Mantap sekali. Layae tak jongo, tak dono tak. Iku rap desen. Mbek iwak lejer mantap sekali. Pak sandal. Oh, ambles lho resik. Delok lho, karek sajine tok. Biasa ngene iki. Pokoke jolali dilet. Kok aja. Ajeng layah kok. Ra pedesen. Wong wedhus sambat di era sambat iki. Wis kebal iki berarti yo iki. Loh, kan nyambel iki lho. Awuran pokoke. Satene cek akeh. Ning guri kae cek. Aja aku mek pendengi, aku ki karek gulek. Kok karek gulek pedes pokoke apa? Tangane mambu mreco. Pedesan tapi kok ije ae. Jadi sahabat pedes. Tapi iki adone kan ditotol ngene iki. Iya, betul. Entek to. Glathuki ngono. Sampai entek pokoke. Kanteng. Tam lelekan iki ngenteni cah. Loh, iki lho sopo kae? Dadar mulo. Amate tak kae. Bapak Ibu sego ilang. Kenapa? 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 Kenapa?
aku pe mak sing rupane nglandhape iki. Oke wis gair-gair ngantuk. Oke. Nggih pecah. Saiki kita bab. Kecuali di komen yo. Tapi nunggu menek iki ora enak malam. Susune mboten purun kaya susu tambah. Suro. Kecuali di komen subscribe. Terima kasih. Kan aku lagi serangan nah, gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.